Para Bayu Yama Dipati Bathara Sambulan Temboro. Wah, undang apa? Kula wonten dawuh pukulun, andum pegawean ngringkes wektu saperanganing Jawata nekane ning kayangan Gigir Penyu. Dene ingkang separo bagian diwiwiti nggone arep motol gunung Jamur Dipa supaya ing sakmengko pegawean enggal paripurna nggih Bathara Bayu Yama Dipati lan Bathara Sambu apa dene jeneng kita Bathara Temboro nggih lajeng wiwit dinten menapa nggenipun kedah miwiti makarya Bukulun dina iki diwiwiti bedol gunung Jamur Dipa merga jagate njomplang mengulon kayu watu sak peluk rong peluk disingkirke dibabati supaya jagate bisa wrata. Ya ngesnoke dawuhmu yen mengono. Ayo para dewa gentenan nyambut gawe gentenan ayo gentenan waduh yamene kok kon nyambut gawe kok kondong kari watu kon babati kayu mongko sarapan bae durung. Waduh angel ora jamak-jamak bobote kaya petung gunung. Aduh yamene kok wis bocor halus tak golek cara aku. Nah golek kampak tak pampral dhisik nggon sisih ngisor supaya gampang dijupuk. Nah sisih kulon juga mesti gampang wis kaya kapuk si lombok. Waduh si lombong iki oh njaluk disembah iki kayu watu sing manggen wonten mriki ingkang mapan wonten sak nglebeting sela menika sampun ngantos pasang tulak sarit kula namung nuhuni dawuhipun Mang Bukulun supados sing sak mangke kayu watu ingkang ageng-ageng dipun singkiraken saking lengkeng Gunung Jamur Dipa nyuwun pailah Gusti yang pangkutalke wis wong nek ora tau nyambut gawe ming kulino memeni jagung godes keringet ngene iki
kok kon njung watu semene gedene. Ayo cok gentenan yo. Mandek. Sikra bala kang tumingal perang campa samya medali lir tatit weleteng godo dayuanggung manguncang nidi kowe empu sapa kok wujude ireng janges wiwit saka rambut nganti meka dlamakan padha yen kowe durung tepung ditepungake aranku empu keleng kowe empu keleng dasar nyoto wah layak karo wujude padha kowe gawe pusaka ireng ora nganggo pamor merga sing gawe empu keleng wujude kaya ireng balik genti takon kowe sapa atmajane Rama Pukulun Bathara Sambu aranku Sambudana kowe Sambudana dasar nyoto gelem ora gelem kowe kudu nungkul kudu mbangun miturut lan mituhu melu cawe-cawe gugur gunung ora sakokan gunem sing tanpa gunung Kakang Empu Rama Yadi Agik duweni tanggung jawab oke pegawean sing durung dirampungke mamakmu muk tumindakmu kowe pating cerwet ucapmu nganti perih kupingku ora gelem manut kelakon gedeng sirahmu remet dadi glepung waduh wah awas oh pak ah bangga tuh wah mati gue bos
Oh, ha, jambak rambutmu. Oh, wah. Wah. Waktu itu pedang modar. Wah, bus. Awas. Bus. Mati ke? Bubusnya kurang betul. Carry. Para kadang dewa, kula. Yen pancen ora kecunggah mungsuh karo Kakang Empu Keleng aja dibajutke. Bathara Brahma dewaning geni sing bakal ngrampungi gawe. Kakang Empu Keleng lan Kakang Empu Ramayadi ora gelem manut, ora gelem gotong royong, ora gelem gugur gunung. Aja takon dosa pengabaran guntur geni kelakon geseng dadi areng. Bluetooth.